masa aku lek mu sentimen lah. Sepurane ya, Dut. Nyapa gambar rapi gawe ndut pisan. Karwane mataku ben picek. Terus nole lek nyiksa aku, ora apa-apa. Mandak wulan poso ganjar aku lo ben akeh. Lah ganjaran teko ndi? Lah mbok zolim iki. Lho, Dut. Tibake awakmu sehat tenanan to? Laran sik apa piye? Karo ngusungi alon-alon ngono. Beh, kuwi jenenge padha ae karo gak leren, Bos. Maksud kuwi ngene lho, Bu. Nak wis lara, aja mbok peksa. Sampeyan yo aja ngono no, Bos. Mas yo aku lara kudu panggah kerja. Iki lho wis arepe riyaya. Mosok sampean tega sok mben aku nglencer udo tanpa busana. Sampeyan yo aja ngono no, Bos. Mas yo aku lara kudu panggah kerja. Iki lho wis arepe riyaya. Mosok sampean tega sok mben aku nglencer udo tanpa busana. Kuwi terus piye ya? Terus piye apane? Masalahe wis sok ben wis ra bayaran lho. Heh? Beh, kowe iki jane ndek utek gak to, Bos? Wong kerja arep nambah bayari lho. Lah rumangsamu nek dokter kelas koyo ndi ingin bayar nggih kawul apa piye? Kejane ngerti wulan poso apa ora to? Kok wira-wiri nggo panganani? Bakul pokoknya mandek yo ora payu to, Bos, Bos. Ibu gak dokter ndek iki. Piye to iki? Dokter bakul gorengan. Kuwi ngono Jaimin. Kang dokter Jaiman di ingi nah. Walah. Berarti kembar no ya?